Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Yen liwat aku kelingan Iso. gubuk kae Loh. yen Loh, tak loh. goleren. Anu, Bos. Amit, Napa? iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke. Masa kenemen aja nemen-nemen. Lah kowe enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Ora sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedan. Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh alah. Ayo, Mas. Mosok yo mitasi. Yen liwat aku kelingan Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apik saja. Heeh, bener. kae Heeh, bener iki. Ndak. ambiyen Timbangane kuwi bener iki. goleren. Tung tung dentak blong tak. Alah asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, penak banget, Mas. Gak kenal arek dingenekne. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari iki sing sabar. Ora sabar piye anak guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase. Ana bintang tamune. Sapa? Sing wis diantu-antu karo piyayi kene. Ya kuwi Cak Percil CS. Ya, Gandeng iki wis tengah 12 ayo ndang ditanjakke. Ya, Monggo Cak Percil CS. Kaya biasane wae. Apa serampatke? Ya, Monggo Cak Percil CS pun diantu-antu pun dikangeni kalih Piyai Grogol mriki katuran pinarak wonten panggungan gabung kalian kanca-kanca Madangkara. Yo.
Cak Percil iki. Fisiknya luar biasa. Pancen leres. Nyapa lo lagi metu. Sabar, Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi kuwi lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tau, ora pernah. Iku lare pundi? Sing ngedang lare pundi nih? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lah Wonogiri lak liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune wong Lah masamu joget diterus-terusne boyok pedhot. lho jenenge menungso. Apa meneh piyayi Jawa, kuwi nak ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur nuwun. Tapi lara, bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono ta, Bos. Ning wong urip kuwi, Cak. Pripun? Sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman budaya karo olahraga aja nganti lali. Nggih, nggih. Mula olahraga malam malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah nggih. Wong kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten. Lah nggih. Napa melih niki teng wilayah mriki desa mriki. Grogol paribasan grogol lara percil sora. Lah iya. Mula ketokno, kasektenmu ketokno. Ayo, Pak. Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Dong tung nok dung nok tang tang. Yo lho ben seneng ya kene. Senengke wong iso dakok. Wong kula niku lak ganjarane gede. Mbah Lurah Jalu niku kanca akrab. Setaun niku kalih kula. Mandeko. Aku lak wis ana sebab kula niku wong budaya mulai riyen. Dados kula ngaten iki nuwun sewu. Oh. Dados kula mbok pilih wonten tempat-tempat napa-napa niku. Dados kados jenengan. Lah, niki Mas Percil Mase kula niki saben mireng napa gamelan ditabuh, napa melih serampat. Niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan ning trek wis dijogeti ya. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau iki tegene daleme Pak Purnomo. Kula pedhot, Bos. Purnomo pedhot. Ngapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Lah Niki napa? kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sampean tanggung jawab. Lah piye carane kan jenengan penari ya duwe strategi. Nah, iki lak umur gak ana strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. Pernapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho nyapa to? Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbah Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampeyan ciduke enek ora? Ora neng. Malah ditulisi nang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman lho. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye Akhire tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah gilani. Awakmu kok malah Lah darurat to, Bos. Menika acarane pun luar biasa. acarane Dadi apa? acarane ora mung bengi iki tok, acarane sak wulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngoten nggih. Nggih Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngeten niki. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping pira? Ibu-ibu ning kono mau, aku ora ngopo jak foto. Temason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa sak meneh kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Ora grogolan tok. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali Cak Percil nggih. Aku tukaran pepele. Lah nek wani karo aku maju le rene tak atas. Ayo. Arem sanget. Marem. Napa malah tenggene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kalih kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Mosok kanca. Lah aku ki Kok yang ruange apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki kanca. Pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe boten boten grogol mawon. Mriki wonten 8 dukuhan. Diae. Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, awakmu kok iso ngapal?
Lah rapal piye nek tulisane iki lho. Alah. Ditulis lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca. Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak kalih Nggih. pandan. Nggih. Iki apene dicor. Benjing badhe wayangan teng mriku. Amin, amin, amin. Nggih, nggih. Ning kono Rencana. tiwas tak enteni lho. Rencana. Niki wis tak enteni dhewe. Ya sementing awake dhewe ki ndonga sapa ngerti sesuk ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Iya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atene ngoten lho. Lho, ora percaya sampean. Ora percaya. Wong Percil elek. ganteng napa elek? Elek. Sampeyan aja melok-melok, Bos. Muni elek Wah, kok Ya kok tak sombong. meneng. Aman meneng saya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur nggih. nggih. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampean. Lek Sik, up, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak dalange ganteng napa elek? ganteng. Pak dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sing sampean. jawab lagi kene lho Mas, sing kono rembuk takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono maneh sing ngomong ganteng ning kono mau. Ah, rupane kaya kodhok ngono kok. Lah jenengan kodhok kucluk ya jane kok Mas. Kok rumah saku ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Heeh. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedianten mriku Mbah Lurah sedanten. Oh, Nggih, lurah sawu. sak Ponorogo. Anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku wonten. Wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki lurah-lurah niki mriki. Pancir DP wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan Ya dagelane awak wayangan. dhewe cak Sampeyan setel iki kok ya, Nek. Melestarikan kebudayaan kita. Ngeten iki. Ngarum Lagi kungkaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula Slentem niki Nggih. niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Iya. Ora mikirne cicilan FIF. Lah. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten Seneng-seneng Mas. bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Iya. Sing penting aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masa? Heeh. Masa? Sakidin. Oh, sakiten. Iya iya iya. Ning leres sak percil niku leres. Pripun? Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Ngrogo menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah sarta Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Ngrogo Amin. sedaya Amin. kemawon. Amin. Niku. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu Mbak. sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sinden nggih kedah kompak. Harus Lagi kita ngoten. adalah cara wong babalan ini satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah, Sampean sukses aku ya sukses, Lah. aku ora sukses sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. dadi nak sing duwe robah, Sing isor ya kudu ngimbangi. nah, nak sing iso robah, Dhuwur gak obah ora keri. Terus niku pun wis tapane ngoten niku. Ning Nggih. kula cobi niki menika. Boleh, boleh. Mboten bebas. apa? Boleh. Sedanten Boleh, boleh. tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gebreneng kok percil biaya. ini memang disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu Lah inginkan. jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lah ningali kriteria perempuan itu digo napa Ada diri? sinden-sinden ngeten. Yo wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil sama ini. Pakulitan, pakulitane. Kulit iki saiki di skincare wis nyeremumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu bombrot iku wis. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, Apa? Ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Ya. Wajah. Ada 4 poin. Wajah. Wajah itu ibarat kota Magetan. Makin dilihat makin bikin gregetan. Lah iki Wajah. lho. Itu kalau wajah. Ciri-ciri Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota.
Pundi? Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah, iya. Iya. Iki lho. Ada yang perut. Perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Nggih. Perut. Ada Terus? bawah perut. Bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Nggih. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. Lah awakmu Kalau saya laki-laki. kok Ampun jenengan niki khusus Mbak, iki gawe dhewe, Mbak. khusus apa? Iya, Pak. Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Nggih. Kayak Mbah Nuril, Ustaz, laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril wong ngonoan ku anu wis Wis, padha ae lah ngono kuwi. Ki, Dadi lek piye? cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane secara hati-hati jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul napa, Mbak? Pun kula ngobrol, Pak. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Kok iso Gorontalo? Gurung diapa-apane wis dilatih lu. Alah. Jadi Tak woket aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman, Cak. Wah, aman iki mboten apa-apa, Cak. Wis bolos. Karo dhewe keluarga. Keluarga. Niki tok Arep cobi niki. ngetes kompakane sinden Madangkara? Iya, boleh, enggak apa-apa. Boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tanya Tak kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa, cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya. dari? Aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tolong aku. Apa? Kamu mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok hafal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentrong nggih, Dok, nggih? Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Ah. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 Iya. namanya? Namanya siapa, Dek? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Bir Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, tutup pil kita. Birgita. Birgita Ayu. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki tak Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lho apa nek renang saudel tok iki lho kok pas aku. tapi kan mungkin baru pemula. Pak. Jadi pemula. Oke. Pemula 1 meter dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3, D. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Rada Dadi cedak. tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kurang nuwun. Bos, iki nih kita. Eh? Iki nih, perlu Kowe rada THT. cedak, Sindene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Nah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O nya harus cetok. Nah. Selamat malam, Mbak. Baba. Bongko to kowe. Tiba-tiba. Baba. Lah iki kok sinden iso koyo ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Mama. Nah. Sampeyan kok rumah sakit. Opo terus Yo. Oh, iki kok enakan iki lho. Rora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahayu. Iya, Kakak. Nganggo kode bareng. Tem, sing kiwa cablen ganti. Sing kiwa. Mau lho tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni Dik, macar Dik. Adik, Dek. Baba. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki ketok. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya no. iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk, Cahayu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah. Apik lho, Pak. Apik dengkul Iku dolanan jajal takonono. Bar mbok benekno. Dek, Cahayu, namanya siapa cantik? Baba. Urung banter iki mau. Lara, Cok. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene taketne nesu. Adik. Lah awakmu yo ngono kok. Iya, Adik, namanya Kak. siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu oh iki lho. Iki lho jenenge Dian Temi ya saiki iki lho jenenge. Dian mbake jenenge Temi lah diteluk Dian Temi. Oh, iki. embek. Dian Adik Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan paling suka makan Kalau apa? makanan anu, Lah, tepo.
Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Medion tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok ya lo. Nggih. Tepo ya? Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu itu suka semuanya? Suka semuanya. Soto suka? Enggak. Oh, bakso? Enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ki keluargane ora men le. Ora tau mangani Pak belas. Ya tak kono. Iki wis sehat ora mungkin kolesterol bocah iki. Hobine apa? Oke, hobinya Kakak? Aku hobinya metu. Metu. Masa enggak mlebu belas? Masa metu tok? Ya metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Oh iya. Silaturahim. Oke, siap Adik. Terima kasih. Kang, mangane. Koncone oke. Mangane tepo mosok seneng metu. Ya bene. Ojo tak serigis tak Oh, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mpun gadah garwan apa dereng? Ha iki lho. Wis sampun gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Nggih. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to ki. Lah jenengan kok malah apal kae sinden niki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Di dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Injih. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut, ngopeni kutut nggih. Burung Pak, manuk. Nggih. Injih. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percaya? Kroto. Oh. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute merengen cangkeme. Nuwun sewu Aduk, Ibu Kesi, kutut menika daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Nak dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu Pagupon. Oh Pagupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Mergane kutute gudi dadi butuh Pak Gupon. Menika kutut menika lek disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula. Nggih. Nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ha iya. Pancen aku kancane walit tok. Pak aku saya membayangkan lho Pak kutut ning pegupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Nek kutut kuwi ra kuwatir nadyan manggen ning pagupon, mangane kutut ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turi kutut iki dolan dhewe dhek iki. Nek gupon-gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Iya. Berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Nek nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Kuwi piye ta jane? Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi ketok tenan. Aku du kutut tau bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan paring Menika asma artisipun Madangkara. Oh ngoten. Menika Injih. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara napa nun? Apa patroli? Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantiknya apa kok halo bel-belan apa Loh, pikir aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Cen. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Kalau mriki nitih napa? Kula kalih lare-lare. Kali sinten? Lare wonten lare sekawan niku mriki Oh, nggih. alah, Nuwun sewu nggih. paring asma sinten? Mbak? Dewa sampun dahar. Sampun. Wah, dahare kali napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Kroto. sami kali dalange nggih. Nggih, sami nggih. mawon. Berarti jenisnya sama nggih? Anu bos iki desele ning ndi bos dipateni bos iki bos. Lah kok omong ae ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik. Nggih Cak Cel pripun? Nggih pi dalem sang putih nuwun sewu. Nggih, anu dek wong jenengan nitih napa? Bis. Bis? Bis. Bis gede napa bis 3/4? Bis gede mbak nerai dua jabung barang ning kono mau ya. Ya aja ngono to. Omahmu ku lho ndek.
kula Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lek takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon ngono lho Pak jare. Pidalem sang Ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cahayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nuwun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh iya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Kuwi wong sumeh ya, Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cacel, Dalam suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya ami loh. Jingan bocah. Ya, wis aja ditutuk nih nang. Nomor niku, niki sing pojok-pojok. Ngomong Nggih. duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lah iki. Lah Iki. piyayine alusan, dasare mesam-mesem, Iya. sawangane tajam. Tajam. Nuwun sewu. Nggih, Mas Percil. Ije. Lho sing nggih. Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakane nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula jeneng. Dinampak-nampake angsal niki. Ini Boleh. kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Yeah. Iya no, awake dhewe kok betul apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki yo TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kemarin. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Larasnya iso. slendro lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, nggih. Kuryang manis tambah. Iya, oke, tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Alah anake sapa? Bojoku ya gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak ya, Kekompak. iya. Kari manis, kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kuryang manis tambahi gula. Ngeten nggih. Coba nggih. Pokoknya merong doan. Paham. Pokoknya lak kari mriki kurangi ngeten. Manis mriki balik tambahi giling, tambahi giling gulone ngene. Iya. Kari manis, kuryang manis nambahi gula. Wes Dong riko mikir sing guna. alah jajal kedange tung deng tak tung dang tung dang tak kari manis kuryang manis nambahi gula. Wes Dong riko mikir sing guna. Dang. Hop, luar biasa bijinya 99. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinden. Kok tangannya mana Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang kita kekompakan karena kita kekompakan kamera lihat. ini. Kamera lihat ke yoga. Hadap rono. Lho ki yogane yo ganteng-ganteng. Oke lah niku wis Mulai pasti. dibutuhke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Mas Ronald. Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Ayo.
kari manis. Sing madhep nang ndi no? Madhep mriko. Madhep penonton. Hei. Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng. Wes duwek senengamu ki joget ayo wek tang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo, Milenial. Yo, coba ya. Kari manis, kurang manis. Weh, aja mbok nyeres sik. Ngene lho. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Mas gula iku karo gila-gilo, oke? Nyeres saya coba kekompakan luar biasa. Ayo. Kang Rajamala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk Yogo-Yogo. Wah, Yogo-Yogo bijine 99, kene 99 pimpinan, pimpinan. Pimpinane ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Loh, Lah nggih. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis ta? Mbok. Iki wis ta? Mbok. Lah wis diwakili wong loro ya wis pas. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai Velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah Velocity mboten? Nggih. Wah nyapa lho ibu-ibu ora. Senengamu jere balaku ora. Ya kita coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada pergi mawon betul. Ya lek kancaku kudune mbelo aku. Ibu-ibu kula Velocity napa mboten? Nyapa lho bubu. Ya ngikuti kemajuan zaman. Lah wis ora apa-apa nyeneng. Ngene wong to. Bisa kok nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis nyapa kencing manis. Aku sing ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku Kari apa, aku manis, TikToker. kurang manis tambahi gula. Oh, iso. Ya. Kari. Hei. Ngene sik. Nyapa mbok unyerne sik? Ora ngene sik lho. Mboten. Urutane piye urutane? Urutane kene. Kari manis, Kurang manis, nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wae dadi ngene sik. Pak Warono sing Ngene to? Hmm? Ngene terus. Hei. Lah Keri iki golek ngene. oh ngene to. Oh iya. Oke, siap. Aku kok ya. Kari manis. Oh, alah macam. Iki musuh percil gendeng tenan aku ya. Ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne apa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau kembaranmu to, Pak. Oh, nyapa. Pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Ayo. Kari. Sik, konsentrasi ya. Ya, sabar le awake tuh sabar. Ngene sik. Ngene. Kari manis, kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Ser kok ngene tuh robanatina. Kurang manis nambahi gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik. Ayo. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wes, Dong riko mikir sing kuna. asik. Alah, kok iso. Pripun Bu, saya no mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kalau pemasaran, ngambil setunggal. Boleh, bir kita. Pulau manut jenengan, manut jenengan. Bir kita. Gini. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes, dong riko mikir sing guna. Asik. Ini band kita, Dek Cahayu. Maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Masa Ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa nun sewu niki diaturi nembang napa nun sewu Mak Cang. Oh, bebas panjenengan ngamur bawasisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi iki dipasrahne karo Paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Masa sing mburi nyidam jemblem lho awas Ini napa sing
langgam-langgam apa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing halus gubuk asporo. Nggih. Selindro nggih. Nggih. Selindro. Napa Lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Lestari engko. Apa lagu sing paling luwawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, gubuk kurang. aspara. Iki ambak ki Sindir Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, saged. Mu Romai Rama, ramari-mari deh. Mosok dong. Bisa. Bila kamu Di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lo. Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang dek. Bener iso aku. Kurang dek. Bila kamu kurang bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene Bir, kowe aja ngisi-ngisi tak pamer-pamer. Pripun, Pak? Ketoke api Dirungokne lho. dikate. Ya. Bila kamu di sisihku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Bila kamu. Yo penak lho, Pak. Bisa. Bila kamu. Bila kamu Kurang dek. Bila kamu Pak, kamu KDRT lho nak ngono kuwi. susah perkosa. Sabar. Gregetan aku. Lagu iki lho selendro iki lho. Selendro. Gubuk asmara. Ya. Ya coba Pak. Coba pengen roh aku. Jajal sak kebuka separo. Ya joget sing apik. Dibawani sik. Apa nih? Iki dijajal jogete to, Oh, Bos. Siap. Liwat dang tok detang. Jogete ora ngono kuwi. Lah piye nah? Ora ono to, Pak, karo bocah cilik. Liwat aku kelingan. Bukai. Ya, Mas. Biyen tak goler. Tung gentak delong. Tak Delong. Delong. Ya. sing asik. Saya. Oke. Rata dek. Oke. Yen liwat aku kelingan. Apa. Maju mundur. Yen liwat aku keli. Oh, ya. Gila. Ndang dut. Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Yen liwat aku kelingan. Ku bukae. Loh. Yen tak goleren. Anu, Bos. Amit, Napa? iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke. Masa kenemen aja nemen-nemen. Lah kowe enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Ora sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Ayo. Sing alon-alon lho. iya, Alon iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen liwat aku kelingan. Lah yo penakno lho. Heeh. Ku bukae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekatan ngeten iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Pripun? Lek nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Sing Lah terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah iki malah iso iki. Iki. Ah. Iki pancen dembene Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Bos? Kaya toprak. Ngesot. iki mau sik gaya ning asline jogete ya. Jogete sae iki? Kok sanggar bocah iki. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah Niki iya ampun mulai gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan kaya Mbak Yu ngono lho. Ayo coba, Dek. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono maju rono. Terus sampe nyelentak kuwi. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah kaya anan mentok. Kamban. Sithik ae. Oh, Pak ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja kowe lek kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak Piye, bebek. piye? Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Ayo tangane. Wis, ora wis. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki.
Wis pas ngono kuwi. Sing tak teni masuk ngono kae lho. Ora kurang ya apik wis. Masa samono gak kurang. Kur ngene kita ora. Ora iso. Enak lho. Ayo coba. Iya ya. Iya. Yen liwat aku keling. Loh, dute kak Walik. Dutmu maju. Tak dendang. Dut ngono lho. Iya. Tangannya bener. Yo, terus lagi. Iki lho, Bos. Latihan Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo, Mas. masa yo mitasi. Yen liwat aku kelingan. Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Bener. Ae. Heeh, bener iki. Ndak. Ambiyen Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung dentak glong tak. Alah asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, penak banget, Mas. Gak kena lara dingenene. Gak mandek, Bos. Guru tari sing sabar. Ora sabar piye nek guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase lho. Sampean sebagai jiwa pendidik. Sing halus. Iki bojone ya melu rene. Yos ben. Bener. Lah tapi klepeh dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepeh dol kaya kancane sing ngelu lek kaya ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso halus-halusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena Bos, gak kena iki. Lah kena. Gak kena iki. Lah sing saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lah iki didian iki bir kita iki. Tak tayub ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Gubuk asmara. Kawiwitan. Arut. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Tak pernah ucap hancur Gubuk hatinya asmara, Duk. bersepai. Duduk Malaysia. Harimau. Harimau Malaya. Gubuk Semoro.
Garapane yo penak ya, Pak.